Bapak Haji Saimo memberikan tokoh wayang kepada Kidalang. Selanjutnya Cempolo dari Mas Riyadi diberikan kepada Ibu Nugroho Ningsih, kemudian diberikan kepada Kidalang Yusuf Ansor. Terima kasih dan kepada para petugas untuk membawa ke belakang tempat tumpeng dan juga tempat wayang, dan kepada seluruh Dewan IKG, kepada BPH IKG untuk duduk kembali tempat yang sudah disiapkan. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, demikianlah rangkaian acara pada malam hari ini yang kita kenal dengan Grebeg Suro, di mana di Keraton Yogyakarta dan Surakarta ada arah-arahan gunungan berupa hasil bumi Polowijo yang diperebutkan untuk semuanya sebagai bukti rasa syukur kita kepada Allah SWT yang telah melewati selama setahun, yaitu 1447 Hijrah menuju 1448 Hijrah. Saya selaku pembawa acara Siti Hajaria dan juga Mas Dr. Agus Kali mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang telah membantu menyelesaikan acara pada malam hari ini. Bapak Ibu, kami persilahkan selamat menyaksikan pagelaran wayang kulit. Akan ada acara untuk ritual. Sekali lagi silahkan para penonton untuk menonton dari sisi depan panggung persis untuk tidak diisi karena nanti akan ada acara ritual suro. Matur nuwun. Tim kebersihan tolong untuk membersihkan daun-daun yang ada. Bapak Ibu, kepada Badan Pengurus Harian IKG, Dewan IKG, Badan dan Penghubung Daerah Yogyakarta adalah untuk menghadiri ramah tamah di ruang yang sudah disiapkan di belakang panggung. Silakan. Salam budaya, salam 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 rahayu, rasa waras, hati-hatian, seni budaya pagelaran ingin keluar dari segala. Mohon perhatian, mobil B1151 mobil jarang panas, amit jarang panas.
Tale kales mes Kopi sendiri Duduk jagat kawono sirang tondo kang sisaning bisono sono sinawung langening blepo estu maksil stantun lapai buddha jinantara tutara katurata tula-tulat mreh labden parabdya wini sudama upama praming niskara gangga trigangga durga mendak kala sirna pinarti tameng lauta mangga tekapusanan gebita tangrengging pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggeng panggung sang muring kanta sekeblar dumadining wayang purwa perwakaning kandha linarik peruntuting basa tugeng kuna ngemu surasaya ing narasaya karaos mulan sari luhang rasa wani wruhing diri rasa mangsa ngrumangsani pindhane kadya jalma kang ilukaca jarwe wis rinakop caing caritol becik wis kagelaring matering pageliran yaiku satria merisani pagelaran inggih purwa Surya Candra Tarung Yang Kartika wis kenoba dhateng kawasa sahari ratri angidri bawana prategeng sina gilir kewati temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetunglang kang kartemangkarta isi rambunta japating krembyah dato padhanging kutu-kutu alang atoga Buronto Yong-yong Brotana dadi ombranan tanpa wicalan padhang trawangan sinari sanggang renawi ngarsa murbani jagat mungging jagat wetan gumungup-mungup mungging kalingan mugrabang merengang lamun kang sayan dilat-dilato bumi saya dangu sumrep sanggang arep kados meblak kanan kuring abang esmu jenar kapur bawan sinari sanggang basanta tanam lukaton ijo royo-royo manggu gunung kekaton biru moyo-moyo pucuking gunung nemenan kundal kasiring meraban sono lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu soleng kawula tasih dene larsa ngupu ya buga karep tegal sawahe angur silur tanpa pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garulu kune anggiring raja kayane sawanana pirembagan Sumarwati Sanggang Arkasa dangu saya inggil muskaton mula sinari jagat dulungi papat lor kidul wetan kulon sinari jagat kang samya rebut yudha rebut jarbet kekuwung parandiri tatan wonten ingkang keduga bisa madani kepunging praja negari ing gambir pangot ya senajan to namung wujuding negara alas-alasan nyata ing kono tuhu Nalendra dubriksa gedene ngungkuli dalange sagunung meranaan ya sak perbata siwi ingkang sampun kepareng lenggah wonten madaning guwa Kedaton negari Gambir Pangot jejuluk ira sang Nalendra Gergasi ya Nalendra dubriksa negih sang Prabu Bajranggalana Musini busang janing para kadang memitran janyata tuhu sang Prabu Bajranggalana
dadi tetuangganing Nalindra Sewu Negara. Pramila kathah saking para Nalindra buta ugi ingkang sami tumungkul dhateng ngarsanira Sang Prabu Bajranggalana. Kawistara sampun mapta pisalanira Sang Prabu Nila Banjara Nalindring negari Bedah Langit. Datang kantun Sang Nata Prabu Griwa Garu Nalindring negari Tanggul Brandu. Katinana gebisanipun Panakawan batur pangembating Cantana Gesang Kilurah Togog ya Kilurah Catugara ya Sang Kilurah Dubleh Kencana. Kadharaken dening Sang Kilurah Bilung ya Kilurah Srawita. Pramila tidhem wonten madyaning pepanggihan Sang Prabu Bajranggalana Sumurwani pangandikan. Sritinon neng masewakan busana maneka warna sebak hospitengu diono yang manjrah sarawarukma ranggeng manekno
Ro Prabanyo kang su mirat kenyaring desa leliwaran leragi lati sireng tadet wimbo kekondo saparan mangambar kongas Bujeleng iblis lanat podo cek-cekan ora manggo dhisik sira Yayi Prabu Yayi Prabu Nila Banjara Nalendra bedah langit bujeleng iblis lanat kok dadi cilik piye kae ra. Wong iki wis warane wis gedhe banget iki, ngrekasake tenan ah. Iki nek ora ngejo sing dawuhe juragane sepatu sing ora aku gelem. Wis direwangi bentoyong awake sih. Janji ra entuk sepatu 5 ngono. Gusar atiku. Gayane gusar barang ora. Bilung wonten dawuh sinuwun. Kowe meneng kok iki wonten pangandika dawuh paduka Gusti kula iki Koko Prabu Bajranggalono Koko Prabu ing Gambir Pangot sawanipun kang rayipun Nila Banjara ing bedah langit tansah manggih kasugengan sampun sekeca praptanipun kang raying bedah langit Koko Prabu kula ngaturaken sembah kula kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Bajrang Yayi Prabu Nila Banjara sowan ngersanipun Kakang Bajranggalono ngaturke sembah pangestuku wae tampanana Yayi bedah langit sampun kula pundi Yayi Prabu Griwa Garu Yayi tanggul merantu padha kanthi prayoga sowanmu Yayi Prabu Arca Kobra Iblis lanat padha cek kan kula wonten pangandika dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Bajranggalono ing Gambir Pangot najan kang rayipun Griwa Garu sowan kula wilujeng kalis ing sambika marang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk lho yo
Yayi Griwa Garu wis tak tampa, Yayi Tanggul Barantu pangestu ingsun wae tampan ana. Ih sampun kula pundi? Toga padha prayoga sawandu. Pangestunipun sinuwun Prabu Bajranggalana. Sowan kula mboten wonten alangan setunggal punapa Den. Bekti kula kunjuk ndara doblek tak tampa. Ih pangestuku wae sampun kula pundi? Curut bilung padha prayoga sawanmu. Pangestunipun Ndara sinuwun Prabu Bajranggalana bekti kula kunjuk sinuwun. Bilung tak tampa prayoga sawanmu. Sampun mboten kirang sekeca. Nuwun wonten pandika dawuh Paduka Kanjeng Kakang Prabu Bajranggalana ing Gambir Pangot. Ingkang rayipun nila banjur ing pedhalang etu nyadong dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu sejati menapa ingkang ngarsa pun rembag wonten madaning pasewakan negari Gambir Pangot dinten sapunika. Koko Prabu kula arsa nganglungaken jangga nilingaken karna Koko Prabu Tansah marang pamoring sokma sinokmaya winasya ing sepi penteleng ing alpu pampu kaning warono tarlen saking liyap-layape iblis lanat padha jek-jekan Yayi Prabu. Yayi Prabu nila banjur sayekti jeneng ingsun kanake parepatan ya wingsun iki kang pinangka punjering jagat 1000 negara. Ora dalah. Jeneng ingsun iki Nalendra wis mataun-taun madheg ratu ana ing negara Gambir Pangot. Sepisan bae durung tau sing aran Mengku sawijining wanita ingkang samengko minangka garwa Prameswari ing praja negara Gambir Pangot. Ora dalah. Destun temen Yayi Prabu, destun temen. Malah iki dina jeneng ingsun nedya ngayonake sekaring kedaton merga nuruti pawarta ingkang wis binetamba bakul sinambi wara ingkang kumandhang pekabarane ning Nuswa Jawa. Ya kuwi negara ing Mancala ingkang anakake Sayembara Putri Pinilih ingkang ora kejaba patih negara ing Mancala ngaran Patih Gandamana duweni prasetya sapa ingkang bisa ngalahke dheweke keduga bisa ngukup putri sekaring kedaton kang wangi ya sesilih Dewi Waradrupadi Sang Dewi Kresna. Kula wangsa kuwi Yayi Prabu nila banjur tak kanthi kabeh wae saking Nalendra 1000 negara. Iki dina ngebyuk ana ing kedaton negara Pancala Gandamana rangken kepara untal malang ning wadhuk Utrupadi dadi sisianing nata ing Gambir Pangot Prabu Bajranggalana Yayi. Dan siswa matur marang Ari Sang Mahayagi Sang Wipa Kadiparan
karasaning nywanguti pati Yogya sarining warana kang kumlaraneng bumi mugi ulun tedhak kanggo mlaraning bumi mugi ulun tedhak Latala nyun mapunten Koko Prabu sewu lepat agung mangaksami Kaya Prabu Nila Banjara sajan wiku atur nyun mapunten mongkok biasing manahipun kang rayi ing bedah langit sareng kula midhanget sabtu pandika paduka ngewen ngayonaken putri sekaring ngedaton sampun ngantos paduka piyambak ingkang temandang ngunduraken Gandamana Koko Prabu panjenengan kula aturi lenggah ingkang sekeca mapan wonten negari Gambir pangocekap ingkang rayi piyambak kewala ingkang sakmangke saged ngunduraken Gandamana Nulya Drupadi kula pisungsaaken wonten ngarsa paduka mengke riyen kang mangan anung tinolo netra ler surya kembar tinolo netra ler surya kembar tutuk yayaleng ing kutaka mise siyang mawa prabawa tuhu ageng siwi perboto sanata dupreksa latala Catu Goro sartane Sora Wita maju sajan wene atur mengke riyen kula karo Bilung sing rada ora nrimake nggih sebab apa kowe sakloron ora nrimake Togo lan kowe Bilung nyun mangapunten sinuwun menawi sekawit ingkang rayi para Nalendra Sewu Negara tetelukan Nalendra Memitran mawi sami sarujuk menika member ternyata para punggawa menika mung manut kalian dawuh pangendika panjenengan ning nek kula karo kakang kula dobleh niki wontenipun kula sowan namung kepengin ngelingke nggih kula mung kepengin ngemutke dhateng panjenengan sampun ngantos panjenengan sak mangke nerak pepacuh nerajang pepalering dewa ingkang sampun dipun damel dhateng arsaning dat kang marwa ing dat ora ngusik aku ki arep mengku wanita menawa apa tok penggah sarta dosane lupute apa sartane kleruku ngono ndi aku Nalendra menang hukum putri minangka garwa Prameswari nggih kenging mawon ning Drupadi niku mung cilik kamangka panjenengan gedene sakmene mesake mengke ra sida urip omonganmu kok ora ngepenake to coba ta bayangno wae wonge semono gedene ora sing lenang nggih sing wedok ming sak aku mendah dikentel tugu moderna wong sirembak kula karo Bilung niku mung arep ngemutke panjenengan niku Nalendra Yaksa iki pasanganipun Yaksa niku kalih Yaksi raseksa kalih raseksi Dewa karo Dewi Widodara karo Widodari satriya ya karo anak pendhita panjenengan menika ya bener Nalendra kula ora miadu kula ora maiben nanging sampun ngantos sak mangke panjenengan menika kleru dalan ingkang kleru sebab menapa Drupadi menika wong wedok lumrah senes wong wedok raseksa babar pisan senes dedeg biadekipun para Drupadi inggih pun Dewi Kresna menika dedeking menungsa lumrah lah mangka panjenengan menika nuwun sewu biya lumrah saka nggon endi kaya ngene iki ora umum
Kula pun iso mbayangke nek nganti sampeyan mengke kelakon dhaup kalian Dewi Wara Drupadi. Kula ajriye mengke sampean ora sida ngukup katresnan ning malah layu-layu. Ora dosaku apa? Mboten dosa ning nuwun sewu to. Panjenengan niku wonten negari Gambir Pangot menawa sampun katelah Ki Gedhe Abrak. Kula mesake kalih sing wedok. Panjenengan kestu mboten kestu mangundurke mawon kegiatan panjenengan menika. Nek mung mburu nepsu menika nuwun mapunten. Ngendi enek wong wedok sing gedene padha sampean? Wonten dawuh. Niatku iki wis tahan tepi, karepku iki wis tahan tepi. Sok sapa sing mepalangi karepanku rawi-rawi rantas malang-malang mutu. Kowe iki mung batur pangembating catur ora ndine wewenang menggak marang kepapaning nalindra Gambir Pangot. Lho ya wis. Ora sida bahagia kok malah berduka. Lah ngopo to? Wis ta bayangno to, Gok. Kayak arep sepira coba. Tangane wis gelo sak ndasku gelo. Ora. Jempole sak lengenku. Indah. Bayangno wis to aku wis ora kuat bayangke aku. Aku mesake karo Drupadi aku. Luwung boyo aku wae sing rabi karo Drupadi iki. Nyimpun nek mboten kenging dimutke monggo. Wose kula karo mbilung wis ngandani. Kula pun disclaimer yen nek nganti sampean mengke kasembatan kaya Drupadi ora sida bahagia malah berduka. Pun monggo ajeng ngetapke wadya kula monggo kula pun warning. Lah iya kok ya diomongi kok ya meso ngeyel. Ha wong ki nek arep rabi iki ya duga-duga delok-delok ukuran. Ukuran apa to? Ukuran duit kuwi lho, saldo danamu ki ning pira? Ragate iki ora mung cukup ragat bondo, ragat tenaga lahir batin awak kuwi perlu. Nah iya nah. Yayi Prabu Nila Banjara kula wonten dawuh Koko Prabu Bajranggalono. Para ketapno lan Indra sewu negara iki dina bakal gempur negara ing Pancala. Wah, nyuwun pamit madhal pasilan.